Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasbi ajmain amma ba'du. Wonten ngarsanipun para pinesepuh, sesepuh ingkang dari kehormatan, wonten ngarsanipun Bapak Ibu sedaya yang tansah hormati, langkung-langkung dumateng Bapak Kiai Pak Sambudi ingkang tansah kawula hormati. Monggo langkung rumiyin kita tansah ngucapkan puji syukur wonten Gusti ingkang Maha Kuwasa yang sampun paring sedaya kenikmatan dumateng kula panjenengan sami sehingga wonten ing siang punika kula panjenengan sami tasih kaparingan kesehatan sehingga saged rawuh wonten ing papan punika ingkang sampun pun sepakati sedaya keluarga GPS ambek pilih wonten ing enjang menika ngawontenaken sawalan. Para perkemekaten boten ngirangi ambek pilih kawula ingkang pun piji nderekaken dicara ing mriki ingkang dereng rawuh awit wekdal ingkang sampun tentokaken menika sampun kliwat setengah jam nggih para bapak sedaya sak mangke kawula suwun ingkang rawuh langsung menyusul kemawon. Ing mriki kawula badhe maosaken menggah ingkang dados adicara ing sawalan ing enjang menika. Bepilih ingkang angka sepindhah samangke pambuka adicara ingkang angka kalih pembacaan ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe pun saring dening Mas Faiz. Ingkang angka 3 samangke sambutan saking ketua GPS ingkang badhe pun saring Pak Lilik. Ingkang angka sekawan samangke pengaosan. Ingkang angka gangsal ikrar sawalan. Ingkang angka 6 semene angka 7 panutup. Para perkemekaten monggo para bapak ibu sedaya ingkang sampun rawuh ing mriki adicara ing enjang menika kita awiti kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Katur matur nuwun mugi-mugi kanthi atur donga adicara ing wekdal menika sampe kalampahan kanthi saeng mboten mati alangan satunggal punapa. Salajengipun kanthi adicara ingkang angka kalih menika pembacaan ayat suci Al-Qur'an. Papan kula sebakan dumateng Mas Faiz sak cekapipun. Cik. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون صدق الله العظيم. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.